Nyogrok menyogrok. Gelem? Oh ya penak sekali iki ben ketak iki. Oh, bilang. Ini memang sangat deh. Ben telek sik wae. Ngono nek nang kene ya gek tanggung. Wah. Langsung go munggah rono. Poin, poin. Sarindil. Tak disiki. Belut jumbo. Dek urung tak pejet. Wah, sukete ngelek-elek. Loh kan di to? Muntel-muntel ya. Ya lumayan. Ning lemu hitungane ya. Ora kok truno. Poin. Kita wis wah. Wis ah. Gengko meneh.